lanang nek ditabuh tungtak gendelan iki lho. Iya. Wah, jan luar biasa. Nah, kula niku gumun nek kula doyonan. Wong sing jenenge apa-apa ki kena dicandra. Nggih. Awak kena dicandra. Awak ngene iki? Eleh wong gamelan yo. Iki mono jenenge gender nek dipasang bumbung lak dijejer-jejer. Heeh. Sing nabuh meneng ora seneng pamer tapi cendrek ning pucuke jeber. Ah mosok jeber. Nah iki lho, iki rak jeber cendrek ning pucuke jeber. Ngoten niku. Kabar Nek meneh niki? sing tukang slentem. Nek ditabok unine mung kalem. Sing nabuh ora kakean gunem tabuhe dawa pucuke sak gegem. Nek Dawa. upamane Oh, aku tak iya. takon. Apa? Aku spontan tak takon. Oke. Upamane kepengin ngombe weting. Yo. Rasa bingung mengkari ngundang. Upamane kepengin ngombe teh. Merasa bingung kono mau isih akeh. Wah, Upamane kepengin ngombe kopi. Kowe apa mengko mesti diladeni. Umpamane kepengin wedang jahe. Lah nek kuwi tunggu dadak dibakarke. Apa ya? Lah iya jahe mentah bar. Upamane kepengin maem sego. Kowe mengko cukup kari apa? heeh. Umpamane kepengin lawuh tempe. Ya nek ya ene dadak tuku nang gone bakule. Umpamane tempe bacem lek. Len njaluk sopan kudu mesam-mesem. Nah, kudu mesam-mesem. Umpamane kepengin tempe mentah. Kuwi gampang mengkari rumah tangane. Tempe mentah mikir apa? Pengen tempe mentah mengkari rumah tangane ngene. Mosok lah nek wong njaluk ra yo rumah tangane. Rumah tangannya apa Rumah tangane njaluk tempe. Apa nek njaluk tempene yu mung kurep ni yo ora. Njaluk tempene yu ya ora cocok mesti ngene. Ya ngono kuwi. Ngono kuwi. Naden Tempe. wadat sarata Enten beli mulo apa satya nekalakon. mane banyu bening Sip. Pun lajengaken caping gunungipun, Bu. Mangga. dek jangan berjuang jarak kelingan anak biyen tak openi ning saiki ana
biasa. Nggih menika Pak Slamet sampun dipun pinangkani pamulutanipun Jula Juli. Nggih. Pun awali saking caping ngono. Kalian anu busuhin. Tinjau das pun. Jangan kalian ngomong niki putu-putu niki, Mbak Oh, iya. Laras katuran Mangga. Jumeneng. Niki wau wonten panjenengan apa? Sesi Demak. Ayo nak Iya, Laras. Nduk. Jumeneng karo nyuwun pangestu nak. Lho, Ana nyuwun pangestu bocah. karo Mbah Luyo, busuhin. Njaluk pangestu karo Yoyo. Nah, Kok yoyo. Iki kan Mbah Yoyo. Putuku nek ngundang aku ping yoyo ngono kok aturan aku. Ya Yoyo. Mbah apa? Mbah Yoyo. Ora nganggo Yoyo. mbah putu kuwi manyen aneh. Pripun? Ngundang aku ya ping yoyo. Niku nek arep kabeh tambahi. Apa? Dadi kaya girunge sepat dumbo kali Yoyo. Saiki Padumbo water. kali yoyo. Gitu ya ayu. Nggih. Suara kepenuk anu Kok kepetruk. kepenuk to, Mbah? Kabare piye kabare piye? Alhamdulillah. Ana bocah kok sehat. aluse kaya ngene ya, Pak. Lah ya aku ki Ya bareng. biyen dek meteng biyen idam apa ya? Nah, mbuh yen aku ki bareng ngerti cah kok ngene iki rumangsa leleku lahir ki kemeruputan terang. Kok saged kemruputan pripun? Nah, kepiye arek njaluk dilairke neh apa piye? Gue lah yang ngerusakke perkara. Kok dilarike malih napa njuk saged dilebetke? Lah kene kok rumah sak panggrene wong ayu kok jare kemruputen. Iya ya, iya mangsane karang biyen ki yo beda kok karo saiki lho Mbok Cange. Pripun bedane kenapa? Mangan beda lah saiki ki sabune we werna 10. Ah nggih panjenengan. Sabun rayu dhewe, sabun nggo tangan dhewe, sabun nggo geger dhewe, sabun nggo weteng dhewe, Nggih. nggo sikil dhewe. Lah iya. Kok wonten sing dilumpati? Lah aku ndak kualat. Mulane ora mongkal nek saiki iki. Paling ora biyen ki tatkalane ibuke ngrebin iki hamburger. Nah ya buah-buahane ya paling ora ya melon. Nah iya. Terus jeruk. Ah. Anek Mbah Waluya beda kok, Nduk. Napa? Mbokne Mbah Waluya biyen dek metengke Mbah Waluya ngidame pace. Mano lahir teng benyi. Oh apa, Mbak? Nah, Benyinyi. masalahnya anu lho, biyen karo saiki ki beda. Bedane. Ya usum saiki ya basa ger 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 ger. Biyen kuwi karo aku karo Suhin. Nggih. Sing jenenge ngombe wedang legi gula batu ki nek ora nggone wong sugih ora tau. Oh, Aku ki saking komecerku ngemut gula batu ki aku Nggih. nang kutha. nggih, Nang terus. ngarep tuku kene wong mepe gula batu nganggo tambir. Heeh. Teng cruwil kae. Wah, tenan. Aku tolah-toleh ngono sing nunggu aku Nyolong. sak jempol tak mut lep katutan tawon ki papat. Teneh terus abang Ya, lagu. Dimut sak tamune. Iya. Mulane ya wis kaya ngene iki dadiane wong sih. Iya. Ayo, Nduk. Nggih. Ngaturke sesi deman nok Laras. Nggih, niki nganu gladi nggih, Mbah. Mbah Ibu. Suwin. Mbah iya. Mbah Suwin Mbah Waluya. Nggih nyuwun pangestunipun. Iya, tak pangestani Nduk Cahayu. Muga-muga jubuh ingkang ginayuh Sebodo sembodo ingkang kang sedia. sedia. Amin. Kali setunggal malih Apa? nyuwun sangune. Nek kuwi babagan Swiss gampang Nduk. Tak sangoni slamet ya. Selamat. Lho, arep Terus sangoni. gatel terus selamat. Arep sangoni apa-apa kok nek ora slamet, sing penting slamet. Oh nggih. Nggih, nggih. Niki minangkani pamundutan nggih. Nggih, yanipun Pak Slamet. Nggih, Pak Slamet. Sing Ingkang kagungan ingkang kagungan Pak Slamet menika Bu Slamet monggo. kok terus ngoten. Wiwitane anderek sang beki berinya bagus kang olah budaya Swara kok kaya ngono iku mun aku. Panganane beda karo kowe aku kok. Lah kok bedane pripun nek aku pakanane apa nek saka Gunung Kidul? Abape we beda nek. Ora kok Coba coba. Kok Kok tekan nggo nabab barang. Iya. Nduk lan saras. pripun Lho, kebul ngono wis roti ambine. Ken aku. Suhin. Apa? Nek kaya ngombe cem-ceman tekek. Nek turahamu lho. Nek tak ombe iki nggo namu lho mau. oh tekeke sing terus aku madhep-madhep dadi madhep Yo,
napa kula malih. Tiwas ngentosi Mbah Waluyo. Ora aku dintenono ki ya ora mangkat. Muga. Padha yang ngejak lunga.